Sugeng enjang dumateng para bapak, ibu lan sederek ingkang wonten griya lan wonten ing gereja. Shalom. Shalom. Majelis KETJ Jeporo ngaturaken pambagyo wilujeng tumrap rawuh panjenengan sedaya warga pasamuan saha warga tamu wonten ing pangabekti dinten menika. Gusti berkahi. Kita wiwiti pangabekti wonten enjang menika kanthi memuji asmanipun Gusti ingkang saking kidung pasamuan Jawi angka 172 kali padha ingkang sepisan pasamuan kaaturan jumeneng. Kita widi pangabekti ing enjang menika ing Minggu Prapaskah ingkang kaping sekawan kan dipangahkan pilih pitulungan kita menika pinangkanipun saking asmanipun Sang Yehuwah ingkang ditaken langit lan bumi ingkang boten nilar ing pakaryaning astanipun so ingkang tansah netepi kastianipun langgeng ing selami-laminipun. Amin. Tentrem rahayu saking Allah Rama kita lan Gusti Yesus Kristus wonten ing pasamuan sedaya. Amin. Pasamuan katuran lenggah. Sugeng enjang pasamuanipun Gusti ingkang kinasih. Sugeng enjang. Monggo kita sarengan memuji asmanipun Gusti wonten ing minggu menika saking kidung pasamuan Jawi nomor 99 pada setunggal lan kalih. Aku
Gusti Yesus pamarto kita lan Gusti ingkang sampun resnani kita. Lan kita maos sabdan wiwit Gusti wonten ing setunggal Yohanes sekawan ayat 7 ngantos 8. Sabdanipun Gusti bab katresnan ingkang mekaten dawuhipun. Para kekasih payo kita padha tresna tinresnan amarga katresnan iku pinangkane saka ing Gusti Allah. Lan sok wonga kang nindakake katresnan iku laire saka ing Gusti Allah lan wanoh karo Gusti Allah. Sopo kang ora nindakake katresnan iku ora wanoh karo Gusti Allah. Ujar Gusti Allah iku katresnan. Jadi kita diingatkan kembali bahwa Allah itu kasih. Sehingga orang yang lahir dari Allah akan hidup dalam kasih. Orang yang tidak bisa mengasihi tidak mengenal Allah. Dan itu sangat jelas disampaikan kepada kita. Awet saking menika Bapak Ibu ngangge nasih menawi kita pengen resnani tiang sanes, kita saged resnani menawi kita saestu manunggal kalian Gusti Allah ingkang Maha Tresna. Lah menika kita terus pratandha menawi kita saestu wanoh kalih Gusti, tandhane napa? Nggih, kita saged resnani sederek-sederek kita. Mugi Gusti berkahi kita saged nindakaken katresnan cunduk kalian kersanipun Gusti. Lan injang menika kita sesarengan ngraos-ngraosaken kados pundi Gusti ingkang sampun resnani kita, ingkang sampun nampi kita minangka kagunganipun lan maringi pangapunten ing dosa. Pasamuan katuran jumeneng. Monggo kita sami ningali badan lan panggesangan kita lan saumpami kita ngaken boten gadah dosa, kanthi mekaten nasaraken badan kita piyambak lan sami boten kadunungan kayektosan. Pramila monggo kita sami ngakeni dosa wonten ing ngarsanipun Gusti Allah wonten ing manah kita piyambak-piyambak. Duh Pangeran Allah ingkang agung sewingit. Kalau ngakeni wonten ing ngarsa paduka Durama. Bilih kalau sampun sami damel dosa tuwin piyawon sob duraka. Punapa malih bali lut matung paduka. Kalian nyeleweng nila pepaken tuin peranatan paduka. Engkang menika doalah kawula. Mugi paduka kersa miyarsakaken pandonga kawula. Saha paduka mugi kersa paring pangapunten sakathahing dosa-dosa kawula menika. Dene yen kalau nyaosaken pasambat kawula ing ngarsa paduka menika. Boten ada dasar kamursidan kawula. Namung alandesan kalau biraning palimirma paduka kemawon. Amin.
kita sami ngakeni dosa kita. Allah menika setia tuhu lan adil, temah ngapunten dosa kita sarta ngresiki sekadha ing duraka kita. Menika toipun boten saking kita, nanging saking Allah sarana pitados. Syukur dumateng Allah awit dinengan kita sami kapitulungan rahayu menika amargi saking sih peparingipun ingkang boten kenging winiraos. Amin. Sarengan mau sabdanipun Gusti ingkang ing minggu menika cunduk kalian bahan bacaan miturut kalender gereja kapundhut saking Injil Yohanan bab 3 ayat 18 ngantos 21, Yohanes 3 ayat 14 sampai 21. Babaran sabda enjang menika kapandhet saking Yohanes 3 ayat 19 dumugi 21. Piwulange Gusti Yesus marang Nikodemus bab lair kapindho. Kaya dene Nabi Musa anggone manjer rerekan ula ana ing ora-ora samun. Iya mangkono uga putrane manungsa anggone pinesti kapanjer. Supaya saben wong kang percaya marang panjenengane oleh urip langgeng. Awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahake kang putra ontang-anting supaya saben wong kang percaya marang panjenengane aja nganti nemu karusakan nanging duwe nono urip langgeng. Sebab Gusti anggone ngutus kang putra ngrawuhi jagat iku ora supaya ngadili marang jagat nanging supaya mitulungi rahayu marang jagat. Sing sapa percaya marang panjenengane iku ora bakal diukum. Balik sing sapa ora percaya iku wis kapatrapan. Amarga ora percaya marang asmane putraning Allah kang ontang anting. Ana dene mungguh paukuman mau mangkene. Sang padang iku wis rawuh ing jagat. Nanging manungsa padha luweh rumaket marang pepeteng tinimbang karo pepadang amarga panggawe-panggawene Allah. Sebab sapa sing nindakake piyala mesti sengit lan nyingkur marang pepadang supaya aja kongsi katon panggawene kang ala iku. Balik sapa kang tumindak bener iku marani pepadang supaya tetelo yen panggawene iku mau linakonan ana ing patunggilaning Allah. Amin. Mekaten dawuhipun Gusti, monggo kita ndedonga syafaat sarengan.
Duh Rama ingkang mawa welas asih kalau sami swamarak wonten ing ngarsa paduka ngaturaken panuwun menawi wonten ing ijang menika kalau sami saged sarengan makempal sarengan kalian pasamuan paduka wonten ing gereja menika katunungi ingkang wonten ing griya Gusti ingkang nyatunggalaken kalau sami pangabekti menika saged kalau sami tindakaken kanthi raos patunggilan wonten ing paduka Gusti piyambak ingkang nunggil nglangi pepujian nglangi pawartos sabda paduka pangabekti menika saged nyataken saha saged maringi pitedah gesang ingkang enggal wonten ing ngarsa paduka lan kepareng durama kalau sami ndedonga ndongaaken sedaya sederek kawula ingkang wekdal sak menika nandhang karingkihan kados dene pemulihanipun Bu Betsy, Bu Sumarni Sambari, sedherek Asmiranto, mekaten ugi pemulihanipun Pak Rahmono Adi, sedherek Hanur Aji, Bu Rika, mekaten ugi pemulihanipun Pak Yuel, Bu Sri Peni, Pak Meyono, Gusti piyambak ingkang tansah nunggil maringi berkah asta paduka ingkang kebak panguwas menika ingkang maringi pemulihan lan kesarasan. Mekaten ugi kalau sami ndedonga kangge sedherek-sedherek kawula sami ingkang nandhang karingkihan ingkang sampun dangu kados dene Bu Tuminah, Bu Sutini, Pak Jemi, Pak Mariolan, Bu Dina, Bu Iswati, Bu Toeni, Gusti piyambak ingkang maringi berkah lan pitulungan paduka ingkang maringi manah ingkang kebak ing panglipuran tentrem rahayu kanthi mekaten senajan wonten ing sedaya karingkihan nanging kegiatan tentrem rahayu saking paduka tansah dipun raosaken awit saking paduka ingkang nunggil lan maringi berkah. Mekaten ugi kalau sami ndedonga kangge sedaya pasamuan paduka ingkang nandhang karingkihan duka menika wonten ing badanipun awit sakit penyakit ingkang nembe wonten ing isolasi mandiri mengkatun iku wonten ing pemulihan kados brayatipun Pak Keswo mugi Gusti ingkang maringi berkah Gusti ingkang maringi kegiatan lan kabingahan kalau sami masrahaken sedayanipun wonten ing kuwas paduka ingkang nandhang karingkihan wonten ing panggesanganipun awit bot repotipun Gusti ingkang paring kegiatan wonten ing manahipun wonten ing imanipun pergumulan-pergumulan ingkang nembe dipun alami pasamuan paduka setunggalan setunggalipun mugi paduka ingkang berkahi lan paduka ingkang maringi hikmat sedaya perkawis saketipun adepi sarengan kalian paduka ingkang maringi kegiatan sedaya pasaman paduka wit poro lare, poro nem-neman, poro keluarga muda poro tiang sepuh, poro adiyuswa sedayanipun kalau saya pitadosaken wonten paduka durama monggo paduka ingkang tansah berkahi maringi rejeki, maringi kesehatan, kegiatan, lan kabingahan sedaya ini pun namun kalau saya pitadosaken wonten ing paduka para dyuswa ingkang wonten ing karingkihan kados dene Bu Sumini, Suwardi, Pak Basuki, Bu Murbarinah, Bu Katrin, Bu Naomi, Bu Panijah, Bu Sriana, Bu Sustiningsih, Bu Sumanah, Bu Sudirman, Bu Radiman sedaya ini pun ugi kalau saya pitadosaken wonten ing paduka Gusti ingkang maringi berkah sedaya peladosan kalau sami wonten ing pasaman paduka ugi kalau sami pitadosaken ing paduka monggo paduka piyambak ingkang tansah nunggil kalau sami mangertos menapa ingkang dados kersa paduka lan kalau sami sarengan saged tansah tresna tinresnan nggadahi kepedulian setunggal setunggalipun lan saged mujudaken katresnan paduka ing pundi kalau sami gesang wonten ing panggesangan kalau sami piyambak-piyambak sedaya pasaman paduka mugi Gusti ingkang tansah nunggil mekaten ugi kawontenanipun bangsa negari kawula kalau saya pitadosaken wonten ing paduka para pemimpin bangsa menika ugi paduka yang maring hikmat mekaten ugi kebijakan-kebijakan ingkang wonten penanganan COVID-19 ingkang tasih berproses mugi Gusti ingkang maringi berkah mekaten ugi kota Jepara menika kalau saya pitadosaken wonten ing paduka kalau sami saged gesang wonten ing karukunan wonten ing tentrem rahayu awet saking kuwas paduka ingkang nunggil lan kalau sami saged dados seksi paduka mugi sih rahmat paduka tentrem rahayu saking paduka keadilan kebenaran saged kawujud wonten ing tengah-tengah bangsa negari kawula.
mengkaten duromo sedaya pantungo kawula. Kalau bisa kami masrahaken pantungo pribadi kalau sami piyambak-piyambak lan kalau sami badhe tetungo miturut kalian menapa ingkang sampun paduka paringaken dumateng kalau sami. Duh Rama kawula ingkang wonten ing swarga, asma paduka mugi kasuciaken. Raton paduka mugi rawuh. Kersa paduka mugi kelampahan wonten ing bumi kados dene wonten ing swarga. Kawula mugi kaparingan rejeki kawula sacekapipun ing dinten punika. Sepaduka mugi ngapunten kalepatan kawula. Kados dene kawula nggih ngapunten ing tetiang ingkang kalepatan dhateng kawula. Menapa dene kawula mugi sampun ngantos katandukaken dhateng panggoda. Nanging mugi sami paduka walaken saking piyawon. Awetine paduka ingkang kagungan kraton sawisesa duwin kamulyan selami-laminipun. Amin. Pasamanipun Gusti ingkang kinasih kita badhe nyaosaken pisungsung lan kita badhe ngrepekaken kidung pasamuan Jawi nomor 172 kalih pada setunggal. Panuwun awit berkah paduka ingkang sampun paduka paringaken dumateng kalau sami. Paduka sami maringi rejeki, paduka ingkang sampun maringi kekiatan kesehatan. Lan paduka ingkang sampun maringi katresnan sih rahmat paduka. Ing sedaya pergumulan gesang kalau sami tetep ngadepi sesarengan kalian paduka ingkang nyataken kawula. Menika sih rahmat Duh Rama. Lan pareng ing enjang menika kalau sami ngaturaken disungsung menawi minangka wujud syukur kawula sami wonten ing ngarsa paduka Gusti ingkang nyengker pisungsung menika saged dados berkah wonten ing pladosan kalau sami ing pasamuan paduka mekaten ugi kangge sedherek kawula ingkang betahaken mugi sedayanipun menika paduka ingkang berkahi Gusti ingkang maring hikmat dumateng kalau sami saged misungsungaken gesang kawula wonten ing ngarsa paduka ing panggesangan kalau sami. Kalau sami saged dados berkah kangge tiyang sanes lan asma paduka dipun luhuraken. Mekaten duromo sawetahipun disungsung saha gesang kawula namung kalau sami pitadosaken wonten ing paduka wonten ing asmanipun Gusti Yesus Kristus. Amin. Pasamuan katuran enggal. Bapak Ibu ingkang kinasih, judul khotbah enjang menika digerakkan oleh kasih. Lambang cinta biasanya menawi kita gambar utawi kita ngirim pesan kali tiang sanes niku biasanya gambare pripun nggih? Ngeten nggih. Niki bentuk napa niku? Mboten ngeten lho. Niki bentuk napa? Hati. Mosok hati bentuke ngoten? Biasanya oh ini hati gitu ya.
Tapi menawi kita gatosaken menika bentuk jantung. Leres nggih. Mboten juga. Mbok dianggap nggih. Ya, kadangkala itu digambarkan sebagai mirip lah ya, kayak bentuk jantung cinta. Dan biasanya itu memang ditaruh di dalam, di dada bagian kiri untuk dipersembahkan, ibaratnya seperti itu. Nah, menawi kita gatosaken, Bapak Ibu, fungsi jantung itu apa? Jantung tentunya untuk memompa darah, menyalurkannya ke seluruh tubuh. Sederhananya gini, jantung itu menggerakkan, menghidupkan. Lan pancen menawi kita gatosaken, cinta itu menghidupkan, menggerakkan. Cinta adalah jantung kehidupan. Tiang saged nindakaken menapa kemawon demi cinta. Tiang ingkang remen kalih tiang sanes, tresno kalih tiang sanes, saged berkorban demi cinta. Kadang niku mboten masuk akal. Atau lebih tepatnya, kadangkala cinta itu melampaui akal, sulit kita mengerti. Tapi itu yang terjadi. Dan kita gatosaken sarengan Bapak Ibu, Gusti Allah anggenipun resnani menungso, ugi melampaui akal. Awet saking menika kathah tiyang ingkang boten saged mikir, kok iso Gusti Allah di gambarkan mencintai manusia seperti itu, apa mungkin? Gak masuk akal, gak masuk nalar. Justru lek masuk nalar, masuk akal, niku cintane menungso mawon mboten saged dipun ukur kalian nalar kok, napa malih cinta Allah untuk kita. Cinta itu menjadi detak jantungnya Allah, yang menggerakkan Allah, yang memberi kehidupan untuk kita. Lah menika wau cetha sanget menawi kita waos wonten ing Yohanes 3 ayat 16 lan menawi nipun Bapak Ibu sampun apal kalian ayat menika, dan niku dipun ngendikaaken awit dene Gusti Allah anggone ngasihi marang jagat iku nganti masrahke kang putra untang-anting supaya saben wong kang percaya marang panjenengane ora nganti nemu karusakan nanging duweni urip langgeng. Jadi cinta kasih inilah yang menggerakkan Allah untuk berkarya. Cinta inilah yang kemudian menjembatani jarak antara Allah yang Maha Kudus, yang Maha segalanya, dengan manusia yang berdosa. Ingkang ketingalipun boten saged dipun bandingaken ngoten nggih. Tetapi itu bisa dijembatani, bisa dihubungi, bisa dipulihkan. Kenapa? Karena cinta. Karena cintalah Yesus itu hadir. Karena cintalah Ia yang Maha segalanya mau menanggung kelemahan bersama dengan kita. Firman Allah itu menjadi manusia dan menghubungkan kita dengan Dia. Kenapa? Karena cinta. Biasanya menawi neman-neman karena cintalah antar pulau, antar provinsi saged dipun lampoi ngoten nggih. Mergane napa? Mergane katresnan. Karena cintalah antara surga dan bumi bisa dilampaui oleh Allah wonten ing Sang Kristus. Nah, menika saestunipun dasar ingkang penting sangat kangge dipun kita pilih Gusti Allah menika resnani kita kanthi berlimpah ruah. Lah menika mboten gumantung manungsa. Jadi kalau kita punya pikiran Tuhan mengasihi kita, kalau kita berbuat baik, kalau kita beriman, kurang tepat. Tuhan mengasihi kita tidak peduli siapa kita. Suka atau tidak suka, Allah itu mengasihi kita. Mboten namung kita, nanging Allah resnani jagat. Engka sapa dipun titahaken kanthi sae. Jadi seneng ra seneng, ikhlas ra ikhlas, pokoknya Gusti Allah nresnani kita, nresnani jagat. Lan panjang menaik kita gatosaken Bapak Ibu wonten ing ayat 17 kalau wau ugi kita saged ningali sarengan bilih pancen Gusti Allah menika gadai rancangan ingkang endah dumateng jagat.
punya maksud yang baik untuk dunia, karena pada dasarnya Tuhan itu ingin menyelamatkan dunia, bukan untuk menghukumnya. Okay. Allah niku nresnani jagat, mengasihi manusia, bukan untuk menghukumnya. Yang dikehendaki Allah adalah Allah ingin menyelamatkan, dan keselamatan wonten ing Injil Yohanes menika berarti hubungan ingkang dipun pulihaken antawisipun Allah lan manusia. Antara kita dan Allah dipulihkan, itulah keselamatan itu. Jadi kalau kita saged manunggal sesarengan kalian Gusti, bersekutu bersama dengan Allah, itulah keselamatan itu. Lah menika maksud kehendak Allah. Cuma yang biasanya sering menghakimi ini kan kita toh. Gusti Allah aslinya pengen nyelamat kayak kita, yang ada dalam benaknya manusia diselamatkan. Kadang kita yang tidak rela kalau kalau orang diselamatkan, kita pengen orang salah ya dieksekusi kan gitu. Padahal kita lupa ketika kita menghakimi orang lain, kita perlu berkaca bahwa kita ini juga orang yang diberi rahmat oleh Allah, punya kesalahan yang sama. Cuma bedane kesalahane tiyang sanes kita mangertosi, kesalahane awake dhewe didelikake kan ngoten. Tapi prinsipnya kalau kita perhatikan, kehendak Allah sejak semula adalah Allah punya kerinduan, punya cinta untuk menyelamatkan kita, untuk mengasihi kita. Itu adalah detak jantungnya Allah. Mencintai dunia, menghidupkan, memberi kehidupan. Nah, bagian kita menapa? Yang diminta dari kita adalah percaya. Wonten ayat 18 kala wau. Dan ayat 16 kala wau, supaya saben wong kang percaya marang panjenengane ora nganti nemu karusakan nanging duweni urip langgeng. Mekaten ugi wonten ayat 17 lan 18. Ayat 18 dipun ngendikaken, sing sapa percaya marang panjenengane iku ora bakal dihukum, balik sing sapa ora percaya iku wis kapatrapan amarga ora percaya marang asmane putraning Allah kang untang-anting. Jadi Allah mengasihi, ya Allah mencurahkan rahmat, ya. Dan bagian kita adalah kita mau menanggapinya dengan percaya. Percaya itu berarti kita mengiyakan kasih Allah itu, kita mengiyakan cinta Allah itu. Jadi subjeknya yang pertama berinisiatif itu Allah. Dan itu untuk semua orang sebenarnya. Nah, kita dan semua orang itu sungguhnya dipanggil juga untuk mau menanggapi itu. Dengan cara apa? Dengan cara percaya. Lan pitados Bapak Ibu, niku mboten soal emosi, mboten soal nalar kemawon. Pitados wonten ing Injil niku berarti tiyang ingkang saestu mitadosaken gesang, tiyang ingkang purun nderek. Ingkang gambaran ingkang paling gampil niku ngeten. Kados tiyang ingkang nglamar, nglamar tiyang sanes, seorang cowok melamar perempuan. Orang percaya itu kayak kayak perempuan yang bilang, "Ya, apakah kau mau menikah denganku?" "Iya." Dan ketika orang mengatakan ya, itu berarti mboten namung ya terus kesok mboten napa menawi sampun nikah terus urip dhewe-dhewe mboten. Ya berarti kemudian dia mengikatkan diri, dia mempercayakan diri satu dengan yang lain. Demikian juga ketika orang percaya kepada Tuhan, itu berarti dia mempercayakan dirinya, menyerahkan hidupnya. Terus mboten ya terus ditinggal lunga mboten. Ya terus ora dikapak-kapake mboten. Ya namung wonten ing tetembungan atau dalam laku saja enggak, tapi sepenuhnya mempercayakan diri. Jadi ibaratnya Allah mengasihi manusia seperti Allah yang sedang mengulurkan kedua tangannya ngerengkuh menungso. Lan ingkang dipun kersakaken apa, kita juga mengulurkan tangan kita untuk menyambut rengkuhan tangan Allah itu. Lah menikolah kawilujengan, itulah keselamatan. Keselamatan adalah ketika kita ada dalam rengkuhan Allah dan kita menyambut rengkuhan Allah itu. Kita ada dalam persekutuan dengan Allah itu. Itulah keselamatan, itulah kehidupan yang ingkang kita alami saat menikolan ugi wonten ing kelanggengan. Hasilnya napa Bapak Ibu? Menawi kita mangertos pilih Allah nresnani kita lan kita dipun suwun pitados percaya, mempercayakan diri kepada Allah.
Itu berarti bahwa dalam segala situasi yang sedang kita hadapi, kita juga belajar untuk mempercayakan diri sepenuhnya pada rahmat Allah. Rahmat Allah menika ing dados jaminan. Senajan wonten ing gesang kita asring mboten mangertos, lho kok situasi gesang kita kados ngeten. Kalau Allah mengasihi kita, kenapa kok hidup kita seperti ini? Kenapa kok kesulitan-kesulitan ini tidak segera berakhir? Kenapa kok harus menghadapi penolakan-penolakan, kegagalan demi kegagalan? Kenapa kok harus seperti ini? Katanya Tuhan mengasihi kita. Kadang kita bergumul seperti itu. Lan pancen wonten ing panggesangan kita kadang naik turun, kadang nikunge sek nekuk ngoten nggih. Glebakan mboten kantenan. Tapi menawi kita emut sabdanipun Gusti menika, kita mangertos bilih sejak awal Allah mengasihi kita, dan kasih Allah itu melampaui apa yang bisa kita bayangkan. Bagian kita sungguhnya kita mempercayakan hidup kita pada kasih Allah itu. Dados sembuh engko arep kepiye, kita mboten saged mangertos nalare kados pripun. Tetapi ketika kita mempercayakan pada kasih Allah itu, kita tahu bahwa hidup kita ada dalam pelukan kasih-Nya. Nggih. Bahwa langkah kita ada dalam pelukan kasih-Nya. Kita terkurung dalam kasih Allah. Tidak ada satu jalan pun yang kita lewati yang di luar kasih Allah. Meskipun itu seakan-akan berliku. Terus menika saestunipun nyatakan kita sesarengan Bapak Ibu ingkang kinasih, bahwa dalam segala hal yang tidak pasti menurut pikiran kita, satu hal yang pasti kita yakini adalah kita ada dalam merengkuhan kasih Allah itu. Ya kaping kalih pracaya, berarti kita minta dosaken gesang, kita mempercayakan diri pada Allah, berarti kita ugi tansah gesang manunggal ngoten nggih, larut ngoten lho. Kalian Gusti Allah, Gusti Allah kang Maha Tresna, Gusti Allah inggih menika pepadang. Artinya apa? Ketika kita percaya kepada Allah, kita menyerahkan hidup kepada Allah, maka kita juga larut di dalam cintanya dan larut di dalam terangnya. Itulah sebabnya ketika orang tadi dalam 1 Yohanes 4 ayat 7 sampai 8, orang yang tahu mengenal Allah, maka ia hidup dalam kasih. Kenapa? Karena ketika orang percaya pada Allah, ia mempercayakan diri, ia berada dalam pelukan Allah, maka ia juga hidup dalam kasih-Nya. Kalau Allah niku pepadang, kita ugi gesang ing pepadang, larut, manunggal, selamat. Maka wujud dari percaya kepada Allah yang Maha Kasih dan Allah yang adalah terang itu di ayat 18 sampai yang ke-21, berarti kita juga hidup dalam kasih dan hidup dalam terang. Hidup dalam kasih, nggih, kita nyunaraken katresnanipun Gusti Allah dumateng sedaya tiyang. Lan pancen Bapak Ibu nggih, kadang menawi kita ningali kasih iku sing kepiye to? Sing paling gampil cetha kasih niku nek kita saged berbuat baik kepada orang yang berbuat jahat pada kita. Niku lho katresnan. Nggih. Lah menika lho katresnan ingkang kados Allah tindakaken wonten ing panggesangan kita. Mangkaten ugi Bapak Ibu gesang wonten ing pepadang. Karena Tuhan itu adalah terang, maka ayat 20 dan 21 terang itu berarti kita melakukan hal yang benar. Menawi tiyang boten tumindak ingkang leres, berarti wonten ayat kalih dosa. Tiang menika gesang wonten ing pepeteng. Gusti Yesus rawuh minangka pepadang wonten ing jagat, kados wonten ing Yohanes 1. Kita ingkang pitados berarti kita manunggal kalian sang pepadang, kita nggih nyunaraken pepadang. Nah, ingkang dados pitakenan kan ngeten. Aku wis suwe pitados Gusti. Sampun dangu nderek Gusti. Tapi kenapa kok angel nresnani, kok ya angel urip sing bener. Yowes baptis barang. Kayak kenapa ya? Wonten dua kemungkinan. Yang pertama, kita jangan-jangan tidak sungguh-sungguh percaya. Dalam arti tidak sungguh mempercayakan diri pada Tuhan. Dalam ketaatan dan sebagainya.
Atau yang kedua, kita keliru memahami kepercayaan. Percaya hanya sekedar pengakuan atau dalam pikiran saja. Percaya itu soal hidup nderek Gusti. Dan itu berarti sepenuhnya kita memancarkan apa yang Tuhan lakukan dalam hidup kita. Katus dini, lho aku wis melaku nonggon pepadang, tapi kok iseng blasar-blasar. Jangan-jangan meripate ketutupan. Lho aku wis napa sih? Wis neres pengen resnani tapi kok ora iso resnani. Kok atiku iki jewangkot, kok atiku iki atos. Jangan-jangan katus dini tiang nyirami kembang tapi iseh bungkusan. Kita tidak sungguh mau membuka diri, membuka mata, ada dalam pelukan kasih Allah dan terang Allah. Awis saking menika sabdanipun Gusti ingkang menika ngemutaken kita sarengan, monggo kita ingkang sampun dipun tresnani Gusti, ingkang berlimpah ruah menika, ugi kita sambut kalian pitados, mitadosaken gesang wonten ing katresnanipun Gusti, kanthi mengaten kita saged nyunaraken katresnan lan ugi gesang wonten ing pepadang. Gusti berkahi kita sedaya. Amin. Monggo sami ditunggu. Duh Rama, kalau sami ngaturaken panuwun wonten ing ngarsa paduka. Sabda paduka ngemutaken malih bilih saestunipun paduka Allah ingkang Maha Tresna. Lan katresnan menika ingkang maringi gesang dumateng kalau sami. Paduka tresnani langkung rumiyin kawula. Saderengipun kalau sami wanuh kalian paduka. Lan paduka nimbali kalau sami pitados dumateng paduka. Mitadosaken gesang wonten ing paduka. Saketaken Durama wonten ing misteri gesang kalau sami tansah mitadosaken gesang wonten ing Syekh Rahmat paduka. Lan saketaken ugi anggenipun kalau sami mitadosaken gesang kalau ugi sami wonten ing patunggilan kalian paduka. Kadhe pekaten gesang kalau ugi nyunaraken katresnan lan ugi nyunaraken pepadang paduka. Wonten asmanipun Gusti Yesus Kristus kalau sami tetunggal. Amin. Kita sarengan badhe ngakeni kapitadosan kita kanthi jumeneng. Sahadat kali ulas nggih menika pangaken pitados rasuli setunggal. Kalau pitados dhateng Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa ingkang nitahaken langit kalian bumi. Kalih nggih pitados dhateng Yesus Kristus ingkang putra untang anting Gusti kawula. Tiga, ingkang kapeputaken dening Roh Suci miyos saking perawan Maryam. Sekawan, ingkang nandhang sangsara nalika jumenipun Pontius Pilatus kasalib nglampahi seda lajeng kasarekaken tumedhak dhateng teleng palimengan. Gangsal, ing tigang ditimpun umumalih saking antasipun tiang pejah. 6. Lajeng semengko dhateng swarga pinarak wonten ing tengenipun Allah Sang Rama ingkang Maha Kawasa. 7. Saking riku inggih badhe rawuhipun ngadili tiyang gesang kalian ingkang pejah. 8. Kala pitados dhateng Roh Suci. 9. Kala pitados wontenipun pasaman Kristen setunggal ingkang suci sato ratin inggih patunggalanipun para suci. 10. Punapa dene pangapunten ing dosa. 11. Tanganipun raga. 12. Sarta gesang langkung. Amin. Pasaman katulah lenggah kita badhe mirengaken pawartos pasamuan. Monggo kula aturaken. Bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian, shalom. Cuplikan pawartos dinten Minggu sekawan welas Maret kalih ewu selikur. Nomor setunggal, rapat koordinasi terbatas bidang koinonia badhe kawontenaken benjang dinten Senin tanggal gangsal 11 Maret 2021. Wekdal tabuh 17 utawi jam gangsal sonten. Manggen wonten ing GTC Jeporo. Nomor kalih, basar masakan utawi pengambilan pesanan masakan dening Komisi Wanita Rut badhe katindakaken benjang dinten Selasa tanggal 16 Maret 2021
wekdal tabuh kalih welas dumugi sekawan welas jam 12 atau jam sampai jam 2 siang. Manggen wonten GTC Jeporo, Jalan Pemuda nomor 12 Jeporo. Mugi dadosno pamirsa. Makaten cuplikan pawartos dinten menika, pawartos sajengkepipun saged dipun waos wonten ing lembar pawartos ingkang sampun kasediaken. Matur nuwun awit kawit gatosipun. Kita badhe mungkasi pangabekti ing enjang menika. Kita repeaken kidung pasamuan Jawi nomor 111 pada setunggal ngantos 3 lan kita badhe repeaken sarengan pada kaping 3 kita repeaken kanthi jumeneng. Pungkasane pangabekti enjang menika monggo kita sami wangsul. Monggo kita tansah mitadosaken gesang wonten ing sih rahmatipun Gusti ingkang tresnani kita kanthi saestu. Lan kita pitados wonten ing tumindak kita gesang ing katresnan, gesang ing pepadang lan Gusti ingkang paring berkah dumateng kita. Sih rahmatipun Gusti Yesus Kristus lan si Allah sarta patunggalipun Roh Suci wonten ing pasamuan sedaya. Amin.